Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, terima kasih. Ini sangat cerah sekali ya, alhamdulillah. Ini acara apa ini? Dalam rangka acara apa? Sunatan, adek. Duduk ta? Loh, oh alah, yo ngono. Iki acarane apa tenanan? Ulang tahun nih? Oh ngono, nanggapi iki ya. Dek kene ya. Oke. Ini gimana gak sih? Oh, personalnya kurang satu. Bersih desa. Desa bergendung. Sido Pak, sido. Masa gak warek. Sido jajane saono kaya. Oke, mulia. Sakne wis panas-panasan. Oke, dikasih satu bentang lagu di sini. Hah? Iya. Eling ora ranjane. Sembarang.
dangdutnya sudah terbingkiskan spesial buat warga bergentul di sini. Barengan Rogo Samboyo Putra, gimana Mbak Yus? Iya, sudah benar-benar Rogo Samboyo Putra, terima kasih. Ya, buat warga bergendul nggih niki leres nggih. Bergendul Sidoarek. Sidoarek napa Sidoluwe? Lek Sidoluwe malih dadi Kleman. Buketen nggih. Sidoarek Pelamahan Kediri Jawa Timur Indonesia, terima kasih. Coba. Diriku tergila-gila padamu. Kayak Soko. Sing gede-gede pengalaman. Get suget. Ya, kita kasih kembali bareng-bareng Rogo Samboyo Putra, juga ada SHF Audio, terima kasih. Ego Multimedia, terima kasih. NSP Multimedia, terima kasih. Ego Multimedia. Ya toh, masuk Kak, masuk. Channelnya anyar ya bariki ya. Yo bento. Gak penak, kegedean nek Sadewo. Rotok Mas.
Claro, oh ya Allah. Aduh. Kak Novi coba pegang satu dulu, boleh. Ayo kita sapa-sapa dulu warga. Hei, nyapa ta iki jane nyapa? Apa nih? Asli pabrik, asli. Nggih, sugeng sonten Mbak Novi. Halo, selamat siang. Rati selamat maju. sore Mas Leri. Nggih, Rati maju mriku. Oke. Kersane ketinggal niku sing penontone teng ajeng-ajeng niku. Monggo. Oke, saya ucapkan selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa sih Mas? Kok gak ketok sih? Ngerti bal poli gak? Subali. Buburnya tak bal poli. Ya. Ora aku. Tenang aja. Aku minder karo Disa karo Margaret ya. Apa sayangku? Aduh. Coba sini Yesi, madep sini. Ini loh Mbak. Asli tiba ya. Asli ya? Sik. Tak anu ya. Ya nek saya pengen sare. Ditutuin sing kono. Pin. Rene sik. Ya wis kok mulai. Hasil ya. Po tombo pengen gak, Po? Ini dari warga Bergedul Pelemahan, ada request lagu apa mboten? Request lagunya apa? Cah, nyilih jaketnya Cah. Nyilih jaketnya Cah. Insecure. Insecure aku. Iya. Jangan. Sak ndasku iki. Bu. Sangone Bu. Nah, Mas Leri tahu. Tasnya wis digo ngono ya. Oke, ini saya ucapkan selamat ini saya sapa dulu ya, Bos. Pin aja grogi Pin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana? Mas Erpin, selamat sore. Pepesan pura Pin, pepesan pura. Cantiknya mari. Lanang bebas ya, Bu. Masa nek wis kaya ngono iki jek lanang ae. Kok iso?
tahu latihan bareng ya. Selamat sore. Tak sapa dulu bagian sini ya. Semuanya goyang bareng ya. Tetap setia, kamu saja. Cintaku hanya kamu, cinta merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hatiku. Rokok Samboyo Putro. Halo Maminya. Aku berdandan hanya untuk kamu. Aku bersolek hanya untuk kamu. Untuk kamu. Ujung kaki semua itu hanyalah milikmu. Oh milikmu. Ya semua cintaku hanya
Ayo dong. Mana suara ini? Hidupku hanya rindu lihat pohon pisang. Mas Leri, Hanya sekali. itu Kamu saja yang di hati. Tetap setia. sampai mati. Kamu saja. Cintaku hanya kamu. Cinta merah jantung. Mbak Yusi, rinduku hanya kamu. Rindu Tepuk tangan Misalnya rogo sambonya buat Mbak Novi. dicelengi saya Kalah ketahui. pagar kamu Mbak. Oke, terima kasih monggo. Esok Mbak Dewi. Satu saja. Anu kok Pak. Oke gitu. Boleh. Lagi dong, kita jadi penari latar aja. Iya nggak apa-apa. Kamu yang joget. Aduh ya ampun, nanti biar FYP. Mbak Wi tarep gak tak jalukne Mbak Wi. Nah, Mbak Wi. Sak entulan iki 100 Mas. Yo Kak, sak ngenean 100 ya, sak entrokan 100. Ayang-ayang. Kan dia ini sore. Oh, ngewangi toto-toto berarti. Ya. Ayang-ayang di sini. Oke. Apa jadinya? Ayang-ayang. Oke. Oh. Itu request dari sana. Baik, dikasih. Bareng-bareng RSP di sini. Semoga Mas. Oke. Ayo goyang.
Belum. Satu lagi. Oke. Oke, gimana ini? Yuk Kak. Hah? Iki lho lagune iki lho. Stay chill, Piye Mas? Gimana? Hah? Oh, Dek. Sing jaluk tambalkan sapa? Sing di Mas. Wes ra duwe brondong. Arifin tuwek. Hah? Oke. Dilairno. Wes krungu cah ning guri ngawur. Oke, sebelah kiri. Siap goyang ya. Joget dulu dong. Mbak Cynthia. Ya. Aku iki bukan tambalkan. Nyanyi bareng ya. Aku iki saat jalan golek tangan duit sing tangan wayah atas isu kerocokan rogo sampoyo sebelah tangan bisa nyanyi ya. Aku iki bukan tambalkan uripe untung-untungan nasib ati ya duwe sing tangan wayah atas isu kerocokan semisanya barang robot samboyo yang belakang goyang bareng lagi dong. Ya, Mak Jedar, Mas Leri.
ban baca. Mas Leri majedor Dan pecah isuk rezeki podo Owe podo Owe podo Mbak Firda, Mbak Yesi, Mbak Cynthia, goyang oso dong. Yesi, hey. Ayo Mbak Cynthia ya. Gini. Aku ini bukan pembeban uripe. Sebelah sini Mak Jedornya bareng ya. Oke. Yo. Mas Leri. Mak Jedor. ban baca. Iya. Monggo. Ayo Mas Agus monggo, ayo tombol kangen. Tombol kangen diaturke Mbak Brigel monggo. Raga Samboya Putra Indonesia. Pelemahan bergoyang. Mumpung saiki ketemu Soketan ketambangan karo aku Dadi yo tombo kangenku kangenmu Bali nalika iku
gelang anting rebon siji sak dulet kanggo tombo kangen iki rasa mimpi durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari Rogo Samboyo Putra Indonesia. Terima kasih sayang. Semoga sehat selalu ya. Yo. Ayo Mas Le. Yo. Mas, apa wis lali sliramu? Dek semono yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis samosine lali aku. Mas, mumpung saiki ketemu. Sekitar penambangan karo aku dadi yo tombo kangen aku kangenmu bali nalika iku yo sepi rasane waktu biyen ucul dhewe ngelamun terus eling kancane zaman semono yen dolan rame-rame kuyup rukun senang atine Mas gelang anting ali-ali tak kulit kanggo tombo kangen iki prasat mimpi durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari prasat mimpi durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari luar biasa iki himbauan ya Mas himbauan dilarang tawur sebelum waktunya ya nanti kalau sudah waktunya bar tawur saja Oh, himbauannya gitu? ya lek urung bar ora leh tawur marahin kok ganggu Rogo Samboyo Putra yang tampil Maksudnya tawurin wis neng omah ae. iya lewat neng omah tawur karo bojone dhewe-dhewe iya oke untuk lagu yang kedua ini dikasih apa ya apa Geriges Gosder apa hei apa sayang di Jambu Alas bayo angel men lagune Jambu Alas sih Mas iso toh sama iso Jambu Alas kulite ijo nika sing digagas lho wong bojo kaya tel piye to ora nyambung sampean ki kuwi jambu alas ditetel-tetel Jambu alas kulite ijo sing digagas bojone uwong ada gula ada bubuk urung teko tapi ya lagune Jambu Alas iki request dari Mbah Sinta Mbak Siti oh ya Mbak Siti dulu penyanyi ya oh alah sinden Tayub ya oke lagunya Jambu Alas ini duetnya dengan siapa Mas Siti beliau trending di waktu tahun 83 oh iya Mas ya lagunya apa Mas siksa kubur oke SHF Jambu Alas bersama Rogo Samboyo Putra bersama Mas Leri monggo Mas lagunya Jambu Alas ini permintaannya Mbak Siti yo
Tenan lagu Ayo Mbak. Egolan. Yo. Egolane. Joget Mbak, joget Mbak. Egolane Mbak Siti. Egolane. Yo. Pelamahan bergoyang. Beka, beka. Ini Mas Riri gak turun ke sini. Bojomu tak silih, sesuk-esuk tak baleni. Yo. Kelingan manis rasane. Terus kelingan. Terus kelingan ramah kebuyune. Kasih sayangi Kasih sayangi Karamatiku kelakon dadi bojone bojomu tak silih esuk-esuk tak baleni sayange wis duwe bojo anane aku wis kadung tresno nalangso rasane ati yen aku ra kelakon melu duweni Rogo Samboyo Putra. Ya jamu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut pasiti burung rondo aja dirambut paling batin yen kula tidak dikawin tak ngerti ora bakal ganti yo sumpah wis janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni jamu alas manis rasane senapnya dilas saat teni rondone sayange wis duwe bojo nanging aku mas nanging aku wis kadung tresno nalangso rasane ati rasane hati yen aku ra kelakon melu duweni Indonesia yang panas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo ono dirabut ayo kasar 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 ora bakal ganti sumpah wis janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni jamu alas manis rasane tapi dilas saat teni rondone kelingan manis rasane terus kelingan ramah kembuyune olah kasih sayangi kasih sayang karamatiku kelakon dadi bojone persiapan Paradise Rogo Paradise Rogo Samboyo lagi ya 1 2 3 alon-alon penake ayo leir alon-alon Pak
Oke, minta tepuk tangannya untuk Rogo Samboya Putra. Wah, luar biasa sing nonton jen wong tok. Ya.
cukup anduk sarung dolananku montor cilik saka lempung besok baris arang-arangane saiki wis besok baris gegere kandang Thank you.